Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Maya hari ini. Apa yang tidak bayi, Den? Yang getas, ini gue ponakanku. Soalnya di sini yang PKU aku raiso moro. Ini karo putuku apa yang boleh alatnya sih juga moro, guys. Panteng terus. Ayo, ada manut baik. Ada manut pasti lo. Resek sabar. Iki. Iya, 12.000. Iki. Heeh. Sing cilik 8.000. Sing ndi? 8 kilo. 8.500. Pewangi ne. Iki pewangi. Mbok padakno warnane. Oke, ini. Iki aja lepono kene cekel dik lara apa sabun bayek. Ringso bayek. Gudi lek malan iki. Iki iso pasang iki. Tuh, iki kuwi. Iki nek tulisane 20. Duh. Iki nek tulisane iki. Iki sing sok kuwi napa daya iki. Iya. Apa nih? Aku gak ada nyamuk ini, nyamuk ini nih. Kau juga mulai. Yuk. Kue pewangi, apa nih? Ayo, ayo. Ayo. Kau udah main ngobinan? Iya. Kayak ini misan tro, udah ngambil kok hijau to. Ideknya gue mulai. Ideknya yang gue tak gue balik. Tak kena ya rasa telepon kena ini loh. Cis. Ini ada ini. Oke, kau jalur apa nek? Es krim ini sih kira ya? Boleh, toh. Enak. Eh, dapat nale? Ada empat nale. Oh, jangan gugup banget sama wayang-wayang. Eh, kang gendong, iki lunyu loh. Tenan, iki lunyu. Orang sembarangan. Nek sampai merucut, nek kuya terong. Kaya adem, yo gede adem. Ayo ndi le? Anu. Ayo iki san ya wes san ayo iki san. Wong roh. Lah kok iki diwara adem nelimpek iki digelut. Adem wis ngene wa ngono kowe. Wis ngoceh, wis entuk gelut lara. Putih ndi berarti ente? Adek ya putih ae. Putih ae ademmu.
ijo. Rupane ijo. Ade rupane. Mosok ade rupane ijo. Pipis areng. Alon-alon nang aku. Sarini yo prati weteng tapi kan orang lahir. Lahir kan. Oke, guys, hari ini sapa jenenge, Mang? Hana Cika Aulia. Ilahana. Betul. Ya ilahana. Jenenge Hana. Sayang iki bobote ra kelon. 6 on. 2 kelon 6 likur ngene iki. Heeh. Aja cokot lho kadang-kadang. Adik iki lahir kok. War kita kok nek mbok cokot putuku nangis e jentit. Heeh. Andirene, Gur. Kamu bilang, Gur. Rapat tenan. Ana sombe nek colowo ndara anu roh dhewe ngono ya iki jek sakmene. Ora nek tengere blas ketoke. Resi ora nek tenger-tengeran kuwi. Oke nek tengere. Lho demek kowe keren. Iki engko nek wis lapan nindikno. Nek nindik ati-ati mbah bedane saenake wetenge soalé. Njaluk ning tengah aja ning pinggir. Tek ngene wong jowo nek pinggir kok. Ya weran itu terus. Njaluke tengah-tengah dan beda ngono sing tengah. Aja nek oleh ning pinggir engko. Ki wayahe mi. Gong. Ora lagek. Kayak kulkas le. Ana kulkas mae. Gak usah uko kreget-kreget to dik mek ra kok. Ora segede-segede kok. Sak sendok tok nek gawe. Iya nek mingkem rapete. Hmm. Wis gak iso melek iki engko bengi melek. Engko dilok tak nguak-nguak. Iki topo ndek yo. Wis metu tapi topo. Iya nek mengkeret. Eh, kok kepenakan kowe? Tangi. Ben. Eh, kelo anak anak sapa iki ning kene? Nek opal-opal mbok ya. Tangi. Lo. Tangi. Wah, bung pene. Ora gelem tangi ya. Beda mbek adikmu ya wis atos. Iya. Telung wulan kok e. Kuwi adik jempuk ya mbok dodol. Iye kuwi mek apa? Mek teh apa? Alah pe mek malu-malu. Ada mudot. Yang mek. Iki anak wong banter barang yo gak kaget ya. Wong aku ini kene bunga-bunga era direken kok e. Ya Allah. Eh, tangi. Yo. Di makai. Es, mulat. Tangi, panjat-panjat tangi, Mbah. Tangi ya, kok ora gelem tangi iki piye to? Tangi. Mau tangi mare nek yaya. Ya, diobrak-obrak. Itu ngapur atau dicetet to ya. Ngkem delok ya. Lho, kriket-kriket ya. Apa nyaduk kowe lho? Hati-hati nek diuyoi lho sampean. Lho. Lah iki tek malah slende iki maksud tem yo piye aku. Iki aja dinggo iki. Lunyu tenan iki. Sumpah yakin iki. Kalau bantal biasa mbah sing rodok cilik trepes. Iki merucut iki aku mir-mir ae. Bantal tok kuwi. Gak penak. Apa Mbak Ambung? Jenenge sapa? Han? Hana. Hana. Nek adekmu jenenge sapa? Sonia. Sonia. Adik Soni. Sonia ndang dut. Sonia. Soni kabeh to. Iya. Sonia. Sayangku ngono. Dek iya seneng kok. Nah, dek ini ape dibatak glundung ati iki. Lali diseret no, Mbak. Ya wong bocah lemu, Mbak. Wis 6 kilo. Rambutnya kuat terus. Ya wis lah. Tangi. Wis aja diwek-wek kae kok perawan tangi ya. Ya sampe gemes ya. Nah. Atek uga dianu le. Gak digedhong. Ya kok nek wayah turu ae iki mang sak esuk peluk aku ning kene gedhong. Ada tak ujuri awan mang. Jenenge Hana. Hana sapa mang? Bacutane? Cika Aulia. Hana Cika Aulia. Dawa. Kok jenenge meh ka? Aku enggak, aku jenengku Pak. Kowe sombrong. Menyek. Jenenge si Parus saiki ya kok. Sombrong ku ya sombrong ning Surabaya iki. Jenenge cintaku padamu negeriku kok ya Indonesia. Jeneng cantik sekali jenenge sombrong pamirsa. Perlu dipangur untune guys ati ya. Ya terus aja iki pemberian Gusti Allah disyukuri wae ora setiap apa. Nek nyungir piye nek nyungir ya? Nyungir. Lah, tapi bagus kayak iki iki make netes. Untuk kelinci je, piye to? Manis. Ya ngombe le tae le. Dile jame. Kabeh gak arek ning dile.
Jame mati. Angga anu ape buka warung. Ning dijo. Kae mang soma ambek anu tak jeni. Ayo ayo ngene. Aja nganggo iki ka teman ka kok mir-mir. Tang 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 tang. Aku batal biasa. Coba tuh. Kakak makasih Teh Suci maknya. Dangak no. Kandari kok nek bantal biasa kena diombe. Kuwi lemes, empuk, panas. Makasih maknya udah disinguk, udah dijenguk. Mantin makasih. Sama. Putune mani ninggane cantik sekali, terane nyaprut gak sakia. Kayak apa Saskia? Sikile arahe dawa wi. Iki pirang meter ndek, wae pirang meter. Ora dawane pirang senti ngene iki. Duh, papat dua, mes sak meter, setengah meter. Dawa iki jagoe. Nek turu yo ngringkok tok, Dik. Ketok kuwi kali mbayane. Rambute kuwetel, koyo mae leng. Buke rambute ketel. Iki seumpama. Dadi ombe, ndang ombe. Kowe ngombe apa ya? Ndang ombe le. Cocok. Ndak pangan lho. Kuwi kan dipam, mau disugoro dipam, aja dingeto ae kok cek utang lho. Coba aku entek siji. Kowe mulai bareng aku engko. Mak nini mulai bar maghrib. Enggak, kok ndutung mulai korek nek nah, Mbah Ganyu kan kurang putune. Wah. Wong e kan macul, mending kok nek ga udan mak ayo rono nek. Oke, siap. Bae ulung lah. Endang ndek. Nah, aja kena gulane we, apa? Kalau iwe-iwe mendute enggak ndelok. Ndik. Kali. Jurana. Oh, iki lho. Untuk loro ora ya? Untuk loro ora? Padha ya. Kuwi nok. Iki wali bang. Iki wali bang. Wong ngecai ta, Bang? Lah iki wali bang. Sing kok ketan ambek sego jagung. Iki wali bang. Wali-wali ki yo seko ketan enek gulane tengahe dicampuri jagung ki ora enek jagunge ketoke asli ketan. Turu kene. Turu iki dedek ma. Turu kene kok ma, turu gak nganggo lampu, Mbah. Gak enak jeng. Tah, dikek yo jongane iki. Sumuk. Turu iki anu sing mboten purun aku dukan lucu lho. Mbah, parine maket metu kae gak baik jek aki. Mbek nane lumayan ta paling aman. Ngopane rak gak ngopane sapi lah gini. Mboten nyelapo nek nyelapo tumbas katole selawe. Sedeket karo besane yo. Ki go nyelapone karo ngono. Ngelasok ulang ngarep insyaallah. Nek brase diake yo ge. Insyaallah. Gak janji yo insyaallah. Dadi pangan ta yo pulang. Oh, enak lan. Enak enggak? Gulane mak temen lu kok. Gak wani mangan untukku klet malah coplok misan. Lah sing jire pengen coplok lah. Loro tenan. Mbak Sakia, Mbak Sakia, aja anu alon-alon. Ngono ki kontrole sak apan, Kang? 14 minggu. Minggu cek lah PKU ya buka. Lah kok bali sak apan wong adik. Iki bener dicuci maksudnya mangan terus sing akeh kebyukan. Ayo. Ayo. Masaku kali rono mlumpate rene. Nggih, iya. Sawah.
Salam-salam ya semuanya, gerwana capek ya. Oke, oke, plak-plak. Beri-beri, Mak, salam selalu. Yuk, ini kita, kelbon ini. Nyalik. Tak tuh, capek. Beli sunti yuk. Oke, guys, terima kasih ya. Anak emak ini ganyo, matur nuwun sing delok YouTube-ku ya, muga-muga tak tengokno seger waras kabeh. Panjang umur ora ana segala sesuatu sing amin ya rabbal alamin. Pokoke sehat selalu sing di luar negeri, luar kota, luar daerah dan di seluruh Indonesia. Kita ora cukup semene kontene dina iki nek tutur katane mak ora jelas, mohon maaf. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang berikutnya. Wassalam.